Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Gimana pemirsa yo gimana? Sakjane mak iki ya wis kuwi pemirsa. Wis mateng tapi mak iki pengen piye yo? Mak pengen mangan ambek sambel osek pemirsa lalapan kaya ngono. Berhubung mak urung mangkat ngarit. Iya, selamat siang. Intine selamat pagi menjelang siang iki wis sekitar jam piro ya wis awan. Mak arep mangkat ngarit. Mangan dhisik pemirsa yo, isi bensin. Dadine ben ora lemes, ben tambah jumbo tenagane ya pemirsa. Mak mau nyambel osek dulu. Buat sahur ogak guyon pemirsa buat makan siang, maksudnya menjelang siang lah koyo ngono pemirsa. Nyambel osek buat makan siang. Selamat siang ngono pemirsa ya. Pengaret aku sesuai selera masing-masing. Mae nek nyambel kayak ini pemirsa. Cuma mae dhewe sing pengen pemirsa ya terus mateng jane mae. Awan-awan ketek suger mangan lalapan ya. Yo urung awan tenanan sih pemirsa. Wis. Kayak tomat, enggak usah pakai tomat. Ono nih pemirsa. Sing penting wis karo sambel osek. Oh, iki ono cambahe iki wis tak cuci iki. Ih ampune, masya Allah. Wis kemecer aku pemirsa. Lalapane ning di lalapan. Kamu ada di mana lalapan? Ini dia. Lanjut pemirsa iki mae pengen nyambel osek wis dadi ya pemirsa lho. Buat makan mae. Makan siang menjelang makan pagi menjelang siang wis pokoke awan lah. Mau esok mae yo masak sayur asem. Sama iki pemirsa kulit sama tempe biasa embus. Jadi berhubung iki mae pengen nyambel osek. Jadi mae makan pakai sambal osek. Iki mak ini pojokan ngumpet pemirsa yo. Soalnya ora nek wong. Nek ning jero omah peteng, dadi ini mak iki metu ning jaba di bawah pohon mangga pemirsa yo. Ning isor wit pelem. Nah. Yo srekel. Ika diem yo. No. Gak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil marzaqana wa qina adzabannar. Tak turunkan pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo yang mau sambel osek lho, koyo ngene mae. Agak pengen sambel osek pemirsa. Ben melek. Ben ora tambah ngaji. Malah seger pemirsa. Segeripol.
Soalnya nek ngene iki wis metu banyune pemirsa ya. Karena ulap. Mak, kenapa mak ngupload kok biasanya sedina loro kok dadi siji? Sepurane yo pemirsa. Pirang-pirang dino iki terah make piye ya, super sibuk. Soalnya pas ning bapakan ki gak ono sinyal. Dadi gak iso ngupload, otomatis kan make prei ya pemirsa. Sedina. Terus sing ngene yo ngono. Terus ndek iki pemirsa sedikit cerita ya pemirsa. Pembayaran pajak biyo. Nah, nek pas aku saiki tambah ruwet. Lah piye gak ruwet ki? Mbah ruwet mbah wonge sing gladrah pemirsa. Padahal ki mak wis nggawa KTP, nggawa BPKB. Ayo, diem. Kucingnya apa moro neng. Terus yang pertama nggawa STNK BPKB ne carry pemirsa yo. Tapi ki wis nggawa fotokopi nih. Sing pertama kuwi pemirsa. Lah ndelalah dikon nggawa sing asli sing asli. Otomatis kan mae balik mulih neh tau pemirsa. Pertama iku dudu mae pemirsa Mas Andi, soalnya Mas Andi kan isek libur kaya ngono. Lah, nggawa fotokopi BPKB, STNK, foto apa? Foto KTP, kuwi wis komplit. Lah, digawa mrono. Ora iso pemirsa. Kon nggawa sing asli. Lah, antrine kuwi kan ra kuwaprah pemirsa. Pertama buka iku samsate, soalnya kan ono pemutihan. Dadi full akeh. Lah mari ngono wis kuwi genti kemungkinan Mas Andi wis jenuh apa wis kesel ya pemirsa, soalnya nganteni wis suwe. Mari ngono ngantek jam piro ya. Deke terus wis putus asa pemirsa. Wis mak sampean ae. Kowe ae mak sing budal. Wis saiki ora usah, saiki sesuk ae kaya ngono Mas Andi. Mari ngono genti mae sing budal ya pemirsa. Bareng naik budal kan otomatis terpaksa mae ora melu tandur gone Pak Lurah pemirsa yo. Mikirku kan lumayan ngono. Dadakan ngurus iku sedina dhewe pemirsa. Budal dari jam 8 apa jam 8 ngenteni kuwi iki ngenteni apa ngantrian. Lah genti mak sing mangkat pemirsa wis nggawa BPKB, KTP, genten STNK-ne sing query. Bareng ngono balik mulih neh. Ya Allah ya Robbi, mak ngantek ngono. Perasaan iki digawa Mas Andi ki wis komplit kok genten STNK-ne sing query to ngger mak ngono balik neh. Bareng wis balik wis diurus wis antrine pemirsa mak ngantek portet. Kasare ngantek jam 3 pemirsa. Jam 3 mak lagi tok omah. Mulane 2 kuentol bokong wis pokoke panas kabeh njongok ngadeg. Njongok ngadeg kaya ngono. Soale yo akeh banget sing ngantri. Dadi yo gawe videone yo kaya ngono pemirsa. Bingung. Tegese ngene, awak wis kesel wis nganu dadine yo piye neh ngono. Kadang mak semangat gawe video Mas Andi ngedite malam pemirsa. Dadine yo piye neh yo. Sing asli yo keton iki keluargane mak ora iso kompak pemirsa. Dadi mak sing ngenteng dhewe. Kadang mak yo mikir kudu piye neh mak iki kaya ngono pemirsa. Wis ya pemirsa, lanjut kita makan.
Iki suasanane wis awan. Sarapan, madut. Iya aku ki mang nyamblosek ki lho tak nggo dhewe tapi. Aku wis kelan asem aku lah. Lah kok padha? Yo terong ambek iki tak sopre. Aku mau yo terong. Dong telo lumbu. Yo tak campur nih mau. Tapi aku lagi gak pengen. Aku pengen nyamblosek. Seger nyamblosek, Ndut. Kemlonyo langsung mripate langsung melek. Ambek kulupan tok. Iki aku karo cabah mentah. Wah, seger kok. Karo timun. Wes sak gedakan. Mantep. Akeh sing kelan asem padha mblenger lodeh ya. Aku jane yo jek ndek cikalan. Apa tak kelo lodeh kok wis bar lodeh. Gak sida. Nek bojoku ra ndek mblenger kok ndut jane. Tapi nek jalan aku seminggu ora ngarang. Padha. Tapi lagi pengen ngene. Seger ya duyupi ya. Iki pemirsa ora nyuweki, lagi ana buke Dinda. Dadi maine nyelundut. Ndek ra bendong telo. Anu wedine mbok jaluk lek. Oh. Sarapan karo sambel osek. Nongsong golek sing suasana adem. Pak Yangki. Sambelnya ra pedes pemirsa, lombok abang. Tempe gembos. Mbak Sri mang tandur dina leh. Oh, sore enak pemirsa. Ayo diem. Emang lo emang tak kei rambut pangan. Gak pedes dadi make gak ngombe bang. Goreng. Terima kasih. Halo. Akeh menah. Goreng apa? Masak oh. Terima kasih lho untuk rezeki nomplok pemirsa. Dobel. Masak ning guri ya? Oh. Terus masuk. Lho anak sing ngirim pemirsa ya rezeki nomplok ki ora apa? Ora dinyangka-nyangka. Mam ngene yo diteri lawah. Lho wanget-anget iki enak ngene iki, wanget-anget diceplos nganggo lombok. Kuwi jenenge Buke Dinda. Tak kai. Rene. Innalillahi. Kene. Kene. Dari mak.
Belum pernah. Rono toh. Iki termasuk aku mau ya arep gawe tapi tak nggo stok sesuk. Gimana apane ta? Ute-ute. Ki mau Mbak Nana ya arep gawe ute-ute. Banget pemirsa. Isek panas. Alhamdulillah. Mantap jiwa ya. Nek masak Bu Edinda enak pemirsa, ora kaya make angger mateng kok. Kuwi nek anake tangi gak iso apa-apa pemirsa. Anake pintere ra kaprah. Ora gelem to? Jaluk mah pakanan sing enak. Alah, seger pemirsa. Mak kok gak pakai lipen, wis iki mau wis lipenan wis baradus, tapi wong raine mak kaya ngene ya pemirsa. Kaya padha radus. Soale kaya langsung berangkat ngarep neh kaya ngono. Rupane dadi kaya nah. Oh, masih dua pemirsa. Pemirsa lanjut cuci piring ya pemirsa. Wis bar nek mak. Nah, iki pemirsa mae sudah pulang ngarit. Emang bar mana? Innalillahi wa inna. Ceblok pemirsa. Sik mae keboten. Lawange ketutup sendiri pemirsa. Iki peteng. Ya Allah rekosone ya pemirsa wong tani. Pengen dulu ya pemirsa. Aduh, peteng. Aduh sih wis ndek-ndek. Iki wis. Sabar. Sabar. Oh, barang akeh gone wong kabeh ya pemirsa. Aduh. Wis yang penting diparingi seger waras. Bersyukur. Aduh, keboten. Alhamdulillah. Wis digayah pemirsa. Padahal iki mah arep mangkat wis tak mangan lho ya. Wah. Aduh panas. Yo sabar. Mae ngerti sabar. Di penggaweane golek rusuhan. Aduh. Sik sabar. Bisa bar sarapan ngarit wis ngene iki golek blakrak pan. Ngerti blakrak. Murak-marik pemirsa yo. Dadi yo antek suwe. Soale ngarete saiki yo wis angen meneh. Wong padha duwe wedhus kabeh. Dadine wis pokok intine semangat ya pemirsa. Yang buat pemirsane Mak kabeh terima kasih. Yang selalu apa sing nek ngarani setia menunggu Mak muncul
kayak apa pemirsa muncul. Kayak hantu muncul ya. Soale ya wis kaya ngene iki pemirsa delok. Iki padha ngenteni, padha njaluk mangan. Sabar sik. Mang wis tak kei mangan kowe ngaret angel. Engko sik jombrak. Kita menunggu. Aduh. Ora ibaratnya ku ya pemirsa menungso diperbudak kewan ya. Kewan mau trimo meneng ae. Gak dikei mangan bengak-bengok wis haji. Menungso budine ra kaprah. Budine ra karuan, nggo nyukupi apa butuhane. Wis kaya ngene pemirsa. Ki mang aku ya urung sida isa-isa, soalnya mae ngemeno ngarit sik pemirsa mendunge peteng, engko nek keburu udan. Angel suker wis arah-arasen nek ngarit ya pemirsa. Yes kaya ngene pemirsa. Wis tak tutup sakmenae videone mae dina iki yo, sarapan karo sambel osek. Ngarit. Dadi nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh, terima kasih. Matur nuwun sing sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Memberi semangat Mak. Muga-muga channel Mak iki iso berkembang, iso intine yo iso sukses ya pemirsa. Mak njaluk dongane muga-muga bojone Pak anake Pak padha semangat kerjasama gotong royong ya pemirsa. Kosok balene buat pemirsane Mak kabeh tak dongakno muga-muga diparingi rezekine ngalir kaya banyu kali, agung kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.